Halo, dini iki awake dhewe ketemu meneh nggih. Materi pasinaon dino iki yaiku nyemak kembang dolanan. Yuk disemak nggih. Kembang dolanan. Pangerten kembang dolanan. Kembang dolanan iku tembang sing ditembangake sinambi dolanan. Jadi tembang kuwi padha karo lagu, berarti lagu dolanan sing dinyanyiake karo dolanan, maka disebut sing ditembangake sinambi dolanan. Sinambi iki karo dolanan. Senajan mung dinggo dolanan, tembang dolanan iku ngemot pitutur kang becik. Nah, senajan mung lagu dolanan, isine tembang kuwi ngelingake awake dhewe pitutur pitutur kang becik. Contohe tembang dolanan. Gajah gajah. Kupu kui. Gundul patul. Siji loro telu. Cublak cublak suweng. Lan sak panunggale. Ayo, dina iki awake dhewe bakal nembang tembang dolanan. Sinambi dolanan, ayo nyanyi sing judule Gajah Gajah. Diturake nggih. Gajah gajah kowe tak kandhani jah mata kaya laron siung loro kuping gedhe kanthi nganggo lale buntut cilik tansah kopat kapit sikil kaya bumbung awak kaya lesung mung lakumu iga iku. Dineki awe dewe sinau tembang jenengan. Ayo padha tuwake bidurung nggih. Siji, loro, telu. Gajah gajah. Kowe tak kandhani jah. Mata kaya laron siung loro kuping gedhe kanthi nganggo lale buntut cilik tansah kopat kapit sikil kaya bumbung awak kaya lesung mung lakumu iga iku. Nah, sandi ini gambar gajah toh. Lagu loro. Siji, loro, telu, papat, limo. Kira-kira judul apa nggih? Anak saya ngerti? Yo, tiru akeh tembangin nggih. Siji loro telu astane sedheku mirengake Bu Guru menawa didangu papat nuli limo lenggahe sing tata aja padha sembrono munda ora bisa gampang to. Ayo, saiki mirokake tembang. Siji loro telu. Siji loro telu. Astane sedheku. Mirengake Bu Guru. Menawa didangu. Papat nuli limo. Lenggahe sing tata. Aja padha sembrono. Munda ora bisa.
Oke, dino iki kalian mengirimkan lagu dolanan melalui WAG utawa WhatsApp grup bahasa Jawa. Salah satu menggunakan voice note atau pesan suara. Lagunya yang dipilih itu bebas. Boleh gajah-gajah, sengene buku modul bahasa Jawa, kupu kuih, gundul pacul, pitu loro telu, jebak-jebak suweng, terserah, bebas, yang penting lagune lagu dolanan. Bu guru tunggu, ono, grup, WhatsApp, kelas, siji. Oke, sampai ketemu lagi.